Warinata Ngastina punika ingkang sesilih Dewi Banowati. Dewi Banowati sesilihe. Lamun tinandra warnaning Dewi Banowati kurang tandra luwih warna. Dedepe pideksa kumpul sing cendhek ora kedhuwuren namung sing dhuwur ora kecendheken. Kulitan kuning nemu giring kaya emas disangling. Arek mau ngemak ngembang bakung ireng memes rada ijo. Batuk nyela cendani alis nanggal pisan dlirit dumugi nggodhek. Idep kumenging tawang netra blalak-blalak ambawang sebungkul pangalas nduren saduring grana rungih kaya diwangun. Abrit manggis karengat jangga manglung ulan-ulan pantes lah lamun ngagem apa wae widangan raju mas tangan gendhewa gading driji meraji mucuri kukune abang-abang bangkean awon kemit suku mukang gangsir empol kaya kemanak tungkak bunder kaya dibubut yen bombrong katon mencorong yen besengut saya patut Radu ing Panyandra Dewi Banowati pendak 3 dina mundha ayune ngomongake para priya nadan para wanita kathah ingkang sami kasmaran mulat marang citraning Dewi Banowati. Nudari saduka lengganing paning rating Prabu Suya